Lah. Yo, Lapo maneh bali maneh tingi beras ta iki? Yo ora. Walah. Aku kate balik iki mang lho. Iki dolono anu ono gempar. Gempar apa? Lah iku lho sepedae lho. Wis digawa ambek iku, ambek motor, ambek pickup kok dijabel ambek dealer. Sopo sih, Jen? Iku lho arek kedul iku lho. Iya. Siti. Siti, ya ampun, tas iku kan sepeda Iya iku. tau sepeda sik 3 wulan wis digawa dealer iku. Wis bayar lek jam. Lah ngono lho apa kate iku kredit barang lek moro-moro dijabel. Ngono iku lho. Ngono ku lak jenenge buat duit taman kan. Gengsi. Lah iya, nuruti gengsi koyo ngono. Aku gak suka ngono. Lah iya gagayan sepeda BCX. BCX. Entah. Aku lho gak suka ngono iku. Duh, gengsi lapo itu bisa ono nih. Ya wis kayak gini iki lho nang Aku lho Jeng yo, sepedane sepeda trail iku lho Jeng. Ngene kok. Wis ora isin aku wis babano iku pancen. Lah ya apa duweni iku ya? Iya ono iku ya wis kae iku. Wis tak balik wis yo, sak bengi. Lah, nek ngono iku neh. Lah te apa wis bengi iku lho. Dijak jagongan kaya kesusu Wis wae. bengi meneh ae lek awan-awan. Wis ngono. Bisa balik yo? Ya wis. Ya.